Oseng jamur lot karo jamur payung. Jamur iki sing oleh pake ning alas sore mau. Sing wis rada langka ya jamur lot iki. Masih alot ning tetep enak. Iki aku bungkus meh tak gawe sahur engko esuk. Wis jam 3:30 wayahe sahur. Iki nggawa pelas. Terus karo iki jamur lote sing di oseng wingi sore. Sing coklat iki jamur payunge. Tak lawahi rolado. Lah jamur lote iki kaya mangan kikil ngono kae. Dadi kenyal-kenyal alot. Beda karo jamur tiram sing dicokot ki empuk. Daerahmu isih ana jamur lot ora, guys? Jamur ngene iki nek digoleki ora ana, tapi nek ora digoleki mesti nanggoe. Biasane iki urip ning kayu garet sing wis mati ngono kae.